Ki jane nek apa ki kok gegeran? Lah, aku ya gak eroh ya, Mas. Heeh, jare sayangku Birgita ki ngrungokne kabar-kabar jare aku gandeng karo sampean. Nggih, ngeten lho, ceritane Mbak Birgita niku wau enjing-enjing kok dodok-dodok ngomah kula. Heeh. Jarene nuduh kula niku. Heeh. Jarene main di belakangnya selingkuh kare Mas Kacuk. Oh, dadi kacuki mainin sokan guri, tekan belakang. Jarene ngono, maksudnya selingkuh karo aku. Ya aku ora ketrima ta Mas, wong aku ora ngerti Mas Kacuk iki sing dikoyong apa kacuke. Berdua anu sih, ayo. Apa ben ketok kompak chemistry-nya itu dapat berdua salaman. Salaman. Iya. Ya. Gimana kabarnya? Sehat, sehat, Mbak. Wes lho, Pak. Iya, luar biasa. Kabarnya sehat toh ya, Mbak Birgita? Sehat. Berangkat dari Solo tadi. Iya, Pak. Mbak Yovika berangkat dari Ngawi. Nggih. Berangkat jam berapa? Tadi dari Ngawi. Kula berangkat jam 3:30. Wes 3:30. Mbak Birgita? Jam 5:30, Pak. Wes 5:30. Nek Mbak Yovika niku saking Ngawi para sederek, kecamatanipun Padas, desane Sukowiyono. Nek Mbak Birgita menika asli saking Kediri nggih, Mbak? Iya. Kedirinya Semen. Sak menika hijrah domisili wonten ing Karanganyar. Iya. Karanganyar kecamatannya Plesungan. Kok apal to Pak sama nih Pak Om? Perumahane Adiwangsa Village. Lho, gumun aku sampean iki. Lho sinden-sinden kula raket sedaya, kula akrab sedaya. Berarti jenengane rumah-rumahnya Sinden ki ya apal, Pak? Apal no? Sak perumahane, sak nomor perumahane ya apal? Mboten. Yo sampean tok. Mengko aja mung orek-orek ya. Anu Mbak Yovika dan Mbak Birgita. Nggih. Ini ada tawaran yang menarik. Apa, Pak? Ngene. Sekarang kan sinden zaman sekarang itu bukan hanya dituntut suaranya yang bagus. Iya. Sindene kudu ayu wajahe. Njogete pinter. Yeah. Nek iso duwe nilai plus iso mbanyol. Iya. Iso drama. Lah iki aku wingi bareng ketemu karo Presiden Amerika Serikat Donald Trump. Ning kono, Pak? Ning Amerika kono? Ning Solo, ning anu Kulon. Ketemu jagongan karo Presiden Amerika Serikat ya kuwi Donald Trump. Iki Donald Trump kuwi peduli dengan budaya kita. Ya toh, peduli dengan budaya kita, arep ngrekrut sinden main ya kuwi dadi film. Film, bintang film. Kira-kira nek enek tawaran kuwi bir kita gelem ora? Ya gelem to Pak aku, Pak. Gelem ya main film ngono gelem? Mau dong. Oh ya, anu sapa Yovika mau dijak main film gitu mau. Oh, mau. Tenan lho ya? Iya. Mau. Iki apa? Bir kita mau tenan? Ya gelem Pak mau. Nah, saiki mumpung aku ki wektune wis mepet. Main film itu kemarin ditawari sama Donald Trump itu judulnya Teman Rasa Pacar. Jenengan niku? Karo sapa Donald Trump kuwi. Teman Rasa Pacar. Itu film apik lho ki. Luar biasa. Berarti apa, Pak? TTM, teman tapi mesra nih. Teman tapi mesra. Iki sing gawe skenario-ne iki Donald Trump. Nah, iki tuh main film saiki aku pengen wong loro iki dilatih sik. Wong loro iki main film, main drama. Iki skenario-ne wis ditulis karo Donald Trump. Nah. Pripun niku? Ibaratnya ngene. Iki sing ditulis karo Donald Trump ya. Iya. Iki aku maca ndek nginane. Iki ana wong lanang iki jenenge Kacuk. Wong lanang iki jenenge Kacuk. Lah, iki kamu wis nganggo jeneng aslimu sik Birgita. Birgita kuwi dadi pacare Kacuk. Suwe ya gandeng ya wis 5 wulan 6 wulan lah. Gandeng karo Kacuk. Lah tibaning padha Kacuk kuwi tertarik karo Yovika. Nah, tertarik karo Yovika. Lah, sampean mbuh buktine apa ning ngeruwi pacarmu sing jenenge Kacuk kuwi tertarik karo iki. Lah Yovika tidak merasa gandeng karo Kacuk mergo ora duwe bukti. Bukti fisik ora enek, gambar ora enek, video ora enek. Lah sampean iki engko, Birgita. Ya, iki Donald Trump lho. Iya ya Pak, iya aku ki. Presiden USA Amerika Serikat. Iya, aku ya nggon ngono tok jan Kacuk iki banget tenan Pak. Lah iki sampean iki etok-etok main film lho iki dinilai. Iki Donald Trump nonton ning Amerika Serikat. Lah iki saiki sampean iki ngelabrak ning omah Yovika.
Iya. Aku demben kae iki yo tau drama ngene iki terus viral dikira kerebut sampean lho, Pak. Iku aku viral neh lho. Wes ta manut ta, wis ta manut ta. Wis nek sampean biyen kan dilabrak, saiki sing nglabrak sampean. Iya, Mbak. Labrakan aku, Mbak. Sing Labrakan, Mbak Bir. kowe gelem ta dilabrak? Ora apa-apa nih. Ya, sampean sing nglabrak. Dadi sampean iki wis cuwinta tenan karo sapa karo kacuk kuwi. Dadi ora dihubungi ngono, nek seminggu ora dihubungi ngono wis boyo kembut-kembut ngono lah. Istilahnya maksudnya gak maksudnya kangen banget gitu loh. Yang kembut-kembut itu hatinya. Gitu maksudnya kangen banget. Sampean menemukan satu bukti bahwa kacuk tertarik dengan Yovika. Wah, sampean marani ning omahe Yovika ngelabrak. Iki tetep dengan opinimu tetep ora gandeng ora ana buktine. Ya toh, ki statusmu jomblo. Oke. Piye? Biar kita sanggup main film? Boleh. Ya Vika sanggup latihan drama film? Sanggup dong. Oke, heeh. Nganggo anu sik ketoprak sesek sik. Kowe ning kene sik, Iki pakai bahasa Jawa atau biasa? Jawa, bahasa keseharian. Bahasa keseharian. Ini kene sik. Kowe ning omah ning kene anding son, anding sambok ki. Ning anding sambok kene. Wis kene sik. Aku cara ngono nyapa, Mas? Umbah-umbah. Ya wis umbah-umbah kenek apa ngopo becek ki apa ngono. Heeh. Aja geceki sing ngibat lho ya. Lah iki diparani karo kita. Saksikan coming soon yaitu film produksi Amerika Serikat yaitu adalah TTM. Teman tapi meluk-meluk. Ya. Mesra ding. Ya. Yo! Udara sik. Ya ya. Rodok. Yo. Kok kebangetan, Kacuk? Aku ki wis ayu. Dhuwur. Pinter golek duit dhewe. Sek panggah diselingkuhi karo sing jenenge Yovika. Jadi kurang apa to, Cuk, Kacuk? Cuk rupane koyo opo di sini? Sak bening omah. Kacuk njaluk maem, ya wis tak siapi maem. Kacuk njaluk ngombe, ya wis tak siapi ngombe. Tapi sepanggah kurang ae to, Cuk. Nyapa to Kacuk kok pilih Yovika wis aku. Kecewa. Apa aku kudu tak karo Yovika ya? Kalau saiki Yovika tak golekane. Iki ganti ning omahe. Yo sesek. Wis tekan omahe. Didodok lawange. Ayo. Kula nuwun. Yovika metua Yovika. Wah. Nggih, sekedap sinten iku? Yovika. Iki wis kenal, ceritane wis kenal. Nggih, Mbak. Oh, Mbak Bergita to. Yovika. Nggih. Idene kowe sak anggap adikku. Truduk. Waduh. Amerika nek terutuk. Donald Trump kenal terutuk. Aku arep takon serius karo kowe Yovika. Iya. Napa Mbak Bir? Kok ono kabar? Kok jare kowe pacaran karo Mas Kacuk Yovika? Ayo enteng Saurono. Sigek. Hop. Nggak rasa gemelan. Ben fokus pembicaraan. Yo. Yovika nyauri. Piye? Nun sewu lho Mbak Bir. Ya. Wah. Panjenengan ngendikan menika sampun panjenengan galih napa dereng? Sampun jenengan pikir menapa dereng? Terus jenengan iku senior kula lho, Mbak. Kedahipun lak memberi contoh yang baik. Ngendikan kok gorang-gereng. Ngono kuwi po apik. Heeh. Terus aku nganggep kowe wis kaya adikku dhewe
ya Vika. Kowe tak kei panggonan ning omahku. Saben enek Mas Kacu, kowe ya melu turu karo aku ya Vika. Tapi kok enek kabar kok kowe malah ngerebut Mas Kacu saka aku ya Vika. Ki salahku ki apa karo kowe ya Vika? Jawab ning kene. Sikek meneh. Oh. Oh. Filmnya kok buares gamelan ya. Mbak Bir, Ya. jenengan niku ngoten niku ngendikan ngoten niku enten buktine apa mboten? Nah, buktine. Ampun nuduh lho, Mbak. Oh, iya. Enten bukti fisike mboten? Enten fotone kula jalan kalih yange jenengan mboten? Wah, iki. Enten buktine kula pitkolan kalih yange jenengan mboten? Wah, iki wis mulai panas. Ngono kuwi fitnah lho, Mbak. Gak oleh Mbak one. Aku lara ati, Mbak. Mbak tuduh ngono kuwi, Mbak. Ati nggone gak kono. Lha pundi? Lah tak demekne piye? Kene lho, kene. Kene. Sik Pak, terus kok akhirnya piye? Akhire kingko bir kita dipateni. Mergo ki gak terima difitnah. Oh. Wis to manut aku. Apik-apik. Wis apik manut Berarti aku. ki wis meh klimaks ya. Klimaks. Saya panas. Kurang panas. Yo. Mbak Bir. Sik. Uro, disigek. Iya. Mbak Bir. Oh, apa? Jenengan ngendikan ngoten niku fitnah lho, Mbak. Oh. Aku ora trimo, Mbak. Sik Aku Pak. Mbak, sik, aku tak omong sik dhisik, Mbak. Ya wis ya. Kok malah galak sing dilabrak to Pak? Malah. Lho piye aku ora dosa, Mbak tuduh, Mbak. Aku lho Mbak ora pernah mengikuti sosmed jenengan. Aku lho ora ngerti yange sampeyan iki sapa. Sing ngendi wonge? Yange sampeyan iki sapa sing ngendi wonge? Ayo, tekan. Truduk. Oh. Saiki ya Vika. Daripada kowe menuduh aku pinter kowe, mending tak tekok langsung Mas Kacu iki langsung. Loh, aku nganggo peran iki aku. Sampai yo nganggo peran Pak lho, kosok Mas Kacu ki sapa kan ya penonton mengawang-awang ngono lho. Tak men aku dadi kacuk ya. Ya sok kan sama dadi Kacu. Oh iya. Oh iki Mas Kacuke. Ya iki Iya tak men ya. Yok. Lho. Ayang bir kita to ki? Mas Kacu. Apa ayang? Sama tak tekoni saiki Mas Kacu. Truduk. Lagi galau. Yuk, piye. Mas Kacu. Heeh. Kok sampean gak tau ngabari aku? WA aku gak mbok bales. Telepon gak tau mbok angkat. Tak parani ning omah kowe malah ning ngawi. Iki ceritane anu to, omahe ngawi ngono ya. Ya kan kemana Pak? Lah sampeyan ki arep tak jak ketemu. Sampeyan ki yo repot terus lho. Repot sing pentas, sing enek acara. Lah aku kan yo menyesuaikan karo jadwalmu to, Ayang. Saiki sampean tak tekoni Mas Kacu. piye? Apa bener kabar-kabar seneng kono ini sampean ki saiki karo Yovika Mas Kacu? Ora, tresnaku sak wutuhe nggur karo dirimu sayang. Lah tapi enak dia foto sampean foto karo Yovika ngono lho Mas Kacu. Sampean dolan-dolan ning gone alun-alun ngawi lho Mas Kacu. Alun-alun ngawi. Kowe udah karo aku. Oh. Ora, aja percaya. Wong iki nek seneng ngrungokne omongane wong liya kuwi renek enteke. Yen kowe wis percaya karo aku, kowe percaya karo omonganku wae. Ora usah gugu omongane wong jaba. Aja gugu karo gurem ceceker. Percaya karo aku, gur kowe sing tak tresnani. Ya wes nek ngono Yovika saiki tak ngomong rene ya Mas Kacu. Kongkon rene. Yo kudu ngomong dhewe. Iya, no. Gak enak apa-apa karo Yovika. Iya. Mas Kacu. Kon Jujur rene. ya Mas. Jujur. Ya. Ya Vega, ayo. Hello Mas Kacu. Ki jane nek apa ki kok gegeran. Lah, aku ya gak eroh ya, Mas. Jare sayangku bir kita ki ngrungokne kabar-kabar jare aku gandeng karo sampean. Nggih, ngeten lho, ceritane Mbak Brigita niku wau enjing-enjing kok dodok-dodok
ngomah kula. Heeh. Jarene nuduh kula niku. Heeh. Jarene main di belakangi selingkuh kare Mas Kacuk. Oh, dadi kacuki mainin sokan guri, tekan belakang. Jarene ngono. Maksudnya selingkuh karo aku. Ya aku ora ketrima ta Mas, wong aku ora ngerti Mas Kacuk iki sing dikoyong apa kacuke. Nggih. Iki kacuki jeneng wong. Lah nggih, maksudnya ngoten niku. Iya jeneng wong. Birgita sayang, kamu ini di mana? Buktimu apa? Lho enek WA Mas, aku dikirimi WA karo Mas Heru sampean foto bermesra-mesraan karo Yovika. Mosok? Heeh. Fotoku ning ndi? Fotomu ning alun-alun Ngawi, Mas. Sik, lho Mas Hirwi sapa meneh? Mas Heru ki ya kancane Kacuk. Koncone Kacuk. Heeh. Heeh. Lah aku gak ngerti Mas Hirwi sapa lah, aku ora pernah dolan lho, Mbak. Aku to Mbak tak critani ya, Mbak. Aku ning omah ora tau metu, ora tau dolan. Aku ora duwe gandengan, ora duwe wong lanang lho, Mbak. Aku jek jomblo, Mbak. Aja ngono kuwi, Mbak. Aku ora trimo, Mbak. Atiku sakit. Hei! Ati iki ngene ati kene. Ate. Wis saya ora trimo, panas. Wis buktine wis kecekel nang panas. Ayo. Terus Tau. Iki difitnah terus, iki nesu nyandak pedang iki mateni iki. Ya Vika, aku ora percaya karo omonganmu. Aku ngerti. Mas yo kowe rene hubungan karo Mas Kacuk, tapi kowe panggah nyenengi karo pacarku ya Vika. Aku ngerti, bukti wis ana. Kowe sik arep ora ngaku karo aku ya Vika. Mbak Bir, Wah, ibarat empripat wae iso salah ndelok. waduh. Kuping iso salah krungu. Apa meneh lambe. Iki ngono fitnah, Mbak. Aku ora trimo, Mbak. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan, Mbak. Terus Eling kuwi, Mbak. buktimu apa? Buktimu apa ya Vika? Ayo langsung. Sik. Hop. Sik. Iki wis mbok pateni to. Wis tak wateni lho kan cewek. Aduh, filmmu itu blocking panggungnya kurang. Lah piye? Sing ki nek wis arep mateni to, Ah. iki Yovika kono. Jejere kono Birgita sing kene. Ku ning kene. Nah, iki engko bar dicubles pedang, jrot kowe dipateni kowe glitake ning kene. Mati. Blocking panggungnya itu dipelajari. Modus Pak. Loh, blocking itu penting loh dalam film itu. Iya. Ya. Hundut. Dalangnya modus ya Pak Bu ya. Ngene iki kok aku sing dihujat iki ora. Tak bilani wis ta. Ya. Ya diawiti saka ndi? Yo wis, ayo saya memuncak anune. Midnight saya muncak iki ora trimo langsung Iki jus. saka trutuk sik ya Pak. Oke. Yo. Aku sing Yo. Ya Vika. Nun, saiki buktimu apa kowe kok gak gelem ngaku? Saiki saene foto kowe karo Kacuk, tapi kowe gak gelem jujur karo aku. Aku ngerti kowe ning mburiku nyenengi pacarku. Tapi kowe gak gelem ngaku karo aku. Iya. Mbak Bri. Terus. Mbak Bir. Heeh. Ibarat empripat ku iso salah ndelok, Mbak. Ibarat kuping iso salah krungu. Ibarat lambe iso dadi kaya ngene. Iya. Terus? Aku ora trimo, Mbak. Eling-elingan ya, Mbak. Fitnah lebih kejam daripada Saiki kowe lak pembunuhan. terima kowe arep nyapa ya Vika? Kita. Aduh, sindenku mati siji. Lho, ngeten iki lho Pak Bu. Mati gur kare glimpange dadak kon apa mapan kene gurine dalang. Dalang celutak. Nyantol sayang. Gancet ya. Wis iki engko sesuk tak telepon Donald Trump. Berarti lolos Pak iki. Lolos. Ya insyaallah sesuk ketemu karo Donald Trump. Loh, Donald Trump gak sudah dibedil loh Mas Kai. Ora iki sesuk aku ketemune Donald Trump ning Sidokare. Wih. Wis iki piye hasil filmnya itu Berarti kita gimana? lolos ya Vika. Lalas Mbak Bir. Main film dengan judul Teman. Tapi muah-muahan. Apa kowe Mas aku? Ayo saiki nembang wong loro. Pamundutane pirang